Oh, ini biasanya nek sing nom-nom senenge sing rada jingrik-jingrik niki pun anu sing paling tengah nika mangke. Kan goyang mumbul-mumbul nika gelem, Pak. Pembulut jeneng ati kaya wangan nandang asmara berke kang wonten saged nyanyi kang pundi, Pak? Kira-kira niki sing kuliman nyanyi sing pundi niki? Biasane nek duren iki Pak Aris seni. Kang pundi niki? Pergi, Pak. Ngajak kala-kala mrene lho, mau ketemu kula lho. Nek kula sengajian kula ning ngarep desa mriki ning jenengan mesti dereng tepang kula ta, Pak. Apa kawaku dewe mriki, Pak. Niki kula nggih enteng rencang teng mriki ning ngapunten terus saya kalingan kula mau betul. Aduh dewa jawabku walas salam ringwa mami digandane ngono lho bala-bala. Niki Pak sing kuli mangan sing pundi niki, Pak? Mriki, Pak. Iki sing nggih pecis iki nggih, Pak. Lha terus. Ah nggih jebulene mriki enten pangare. Tekan ngendi, Mas Lin? Jenenge napa mboten? Sing pundi, Pak? Oh niki sing nang nggih rasukan abang niki jaket nggih. Mriki, Pak. Umpama niranah kodho ngene, Pak. Kula tekan ngendi iki, Bapak? Umpama niranah kodho tanpa prau sasat bisa den tutupi Mbak Fiona. Mbak Siska Fiona lek nyanyi ngidam serius sakdari pun tembang-tembang pun tak menunai Bapak ingkang niji saking RT sedasa nggih. Niki namung RT sedasa tok niki ingkang wonten wingking iki sing ndang ngene menawi jendayu satunggal tembang
sedasane nggih Pak nggih matur suwun. Pripun Bu niki ngantuk napa mboten kinten-kinten? Mboten. Mboten. Ingin menikah ya. Mboten nggih. Niki kinten-kinten lagu napa malih Pak? Semoga Bapak. Pripun? Kadhe nyanyi Pak?